Iya. Trompet kampret kampor kumpul kandang riar ketipong imbal godang loro selendro selompret pelok darana kepang nyongklang merake igel macan mangap megap megap bocah kanong kalian kiprah bos nyotok kagunan reok penyotok gawe gembira trompet trompet kampung umpong kandang riar ketipong imbal bonang loro selendro selompret pelok daran kepang nyongklang merake igel macan mangap megap megap bocah kanong kalian kiprah bos nyotok kagunan reok iromo gawe gembira ayo toh oh iya iya ayo yo ae
ayo kanca sing payen meseng pasojo aja lali marang kabudayan nopo ae iya iya
Asiana sesi depan mesti kasembatan. Yo, aiklah. Awas saya deh. Ayo toh, iya iya iya, iya iya iya. Awas, ayo, A. Iya, ya, ya. Iya juga kesek yo. Iya, lah.
suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada len om tansah dadi impen yen pinuju marati esemiraha marati ayo ea iyo ceritane wong seneng tunggal sak kali wiwitane lungguh jejer sampe sirate saya sungai sampe jejer mangan-mangane bajur ngomong kos aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak kali wiwitane lungguh jejer sampe sirate saya sungai sampe
Rama
saking budaya saking kadang-kadang panglipur Rido laras mudo ingkang wijil saking laladan kelas teman Solotigo wonten soten punika ingkang sampun nglipur dumateng para panjenengan sedaya ing mbok bilih saking kadang-kadang panglipur kathah kalepatan naganipun nglipur dumateng para panjenengan sedaya nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami saking kadang-kadang panglipur Rido laras mudo ingkang wijil saking laladan kelas teman Solotigo panggih dalu tasih badhe atur panglipur dumateng para panjenengan sedaya. Pramila saking mriku dumateng sedaya warga masyarakat saha sakiwa tengenipun monggo sami haningalaken pagelaran seni kuda kepang wonten dalu sapanggih. Pramila saking menika ibu bilih panjenengan badhe ngersakaken kondur ngaturaken sugeng kondur mugi anggenipun kondur panjenengan sowan-sowan kanthi boten panggih alangan satunggal menapa-menapa nuwun.